subhanahu Allah ta'ala Jika sabar benar-benar ni'mah Tafi kudaya Jadi bagi ko, kau bapak sakit Saat rombongan mereka Sakat khadir Wonton dalim pun ibu yakni Pada sehat. ahwal yang Wonton wonton lalu berhubung Salam sasalam Kita nabi Muhammad Rasulullah Salam salam Yang Allahumma Amin

Kabare nggih menika. Sepindah menika tema teng Bapak Sagi sa keluarga menika ya silaturahmi wonten kalibun. Bapak parwa almarhum sedaya, Ibu Yami sekeluarga mungkin mugi kanthi silaturahmi silaturahmi rahim kaula menika nggih mugi-mugi beto kesaenan Bapak Sami, Bapak Sagi dan Ibu Parien. dan dimatang ibu yatmi sekeluarga ini pun. Yang kakak bingkal ini pun, ini kakak Allah, ini kakak makili dengan bapak sakit dan ibu bariem. Jadi ini kakak Allah, kakak bariem ini menghasratkan dimatang putra ini pun, ini kakak sambung ke aijab pun, Mboten wonten alangan kanthi kula bapa mugi-mugi eja pripun antarsipun dawuh Mas Eko Muhammad Abdul Razak dalahi anak Mas Eko Ayu Alia Rohani mugi-mugi tetes sedulur ingkang mawaddah marhamah pintai tilbil Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin Kalajeng kula Wula wekoko kawula masrahaken nggih kulo sedaya ibu rampen ingkang dipun betah dhumateng Bapak Sagi sak rombongan menika nggih menika kanjang menika nggih piyambak nggih awas lamaran nggih boten lupa ngiris mawon nggih menika kalih yiring-iringan lamaran menika sedaya menikah kula pasrahkan di ibu ya temi muki-muki sedaya ingkang dipun betok sedaya menikah jatuh saken ke menikau, tali pesedaraan-pesedaraan yang tadi bapak saki dana ibu ya temi menikah dan malih menikah saken kauloh sak rombongan sedaya bapak saki menika mbuk bilih ankenipun kekinaraan utai palanggan menikah Mata ngerasa pidu matang Ibu yang misipun Lalu matang Warga dukung sikat mereka Bapak ibu yang matang Seolah bawa Yang kamu Sedaya mereka Bapak ibu yang mikolah Yang mewakili Yang kamu matang Sak kata-kata ibu Akhir ibu Yang mereka Kula telah sak Kocok mereka telah sak Rumpuan lebak Kau lho sa konco dhala bak keluarga mniko, nyumun wih idining pandungo bugi-mugi, angin kau lho marak sifo mniki, sa badalipun nga nyumun pamit, kanti idinipun tonggo, doma tong ibu ya temi sa keluarga Kalau butin sakit, pelak terkata. Nih melihat trip jalan ke kau pihajat jumat, melalui angkatan akhir pun kau tuh kau pih. Wow, Allahumma kekalawamu, terkua. Assalamualaikum, barahmatullahi, wabarakatuh. Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuriddin waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin Walalihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La hawla wa la quwwata illa billahil alazim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ketua Dumateng Bang Arsepun, para sepuh, dan para binis ingkang satu kini Dumateng para alim ulama, para kiai ingkang tansah kalau tadi makan, Dumateng Panjani pun, Bapak Sagi dan Lasak ingkang kalau hormati, Dumateng para rawa setia, kagang sumotri, ingkang langkah ingkang kalau tersenani, Setiripun kalau matur, kelunya agung sifat kamu ten. Dini kalau kamu matur, ngembilkan berikan banyakan sedaya. Ini akan lebih lengah mawan panggilan. Keratan kalau ingin menikah, minangkani pemberi teripun. Sebelajar banyakan ibu-ibu yatmi. Minongkot talang atur ibu yatmi. Ini akan Monggo kada argan puji syukur datang kasutum Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dene ingkang punika kangge sedaya tasih pinaring sehat walafiat sehingga saged makempal wonten dalipun buyat menika kanthi kaulijengan boten wonten halus tunggal punapa. Uting kaping kalipun sami salam, salam kagem dan jan kita Nabi agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.

Ing mriki sedaya ingkang sampun kaaturaken panjenenganipun Bapak Sagi sekali Ibu Paryem lumantar pangiripun Bapak Sutarno kalau Kula tampi kanthi bengah mahamanah, mugi-mugi sedoyo paringipun Bapak Sagi nika dados pratondo katesanipun Bapak Sagi dumateng panjenenganipun keluarga Ibu Yatmi, mugi-mugi anggenipun kadangan utawi pesanan mboten saged pisah sak lami-lamine pun. Mogi pinang rahayu ili jeng buatan wanggeh halang rupne sedunggal punopo. Amin Allahumma amin. Engkang salah jeng ipun, Bayangan Bu Nyadmi, nyun ageng sifah kang engkang kalokartah, bilih Bileh, engkang ipun nampi karumeningan sami, Soho, engkang atur pinaraan, Utaipas, ugoto ingkang buatan. Nganani wonten panggalih bayangan sami, lumantar kalbu panjenenganipun punya nemi nyuwun agung sih pangboten ingkang sakadah katahipun ing salejipun mbebilih mangkinipun sumun titi wontenipun panjenenganipun wiswananipun Bapak Asagi dalem Sang Buyung kala lumantar panjenenganipun Bapak Sutarno nyuwun pamit mugi-mugi konduripun panjenengan sedaya saking Sri Gading tumuju wonten Gagahan tawang rejo tunjungan mugi pinaringan rahayu nirsambi kolo kalis ing rubido amin Allahumma amin Halo kinten juga semantan atur kolo kira ngalangi pun nyunga gimpang amatan sebidah malih kolo pribadi minoko uh, talang atur pun ibu yatmi buk bilih wonten tung bang suhambungin kolo matur kolo nyunga gimpang amatan lan sedoyo pramuladi ingkang uh, paring Uh, napa pasugatan mbok pilih wonten kirang uh, sopanipun kalau kinungake sepanten kang kalau al guru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh